Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Pak Jari pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammad Sholli wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin bi ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa qala Allah ta'ala fil kitabil karim, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Al-Qur'an wa fudala para alim, para ulama, bapak kiai ingkang kula hormati, sesepuh pinesepuh ingkang kabar awruh, ingkang kau tansah kula mulyakaken, hadirin jamaah pengaosan malam minggu rahimahumullah. Saderipun sumangga kita sareng-sareng muji syukur dhateng ngrasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang menapa kula panjenengan sami wonten ing wekdal dalu menika tasih kebagian rahmat taufik hidayah sarta hinayahipun sehingga kula panjenengan sami saged silaturahim wonten menika ing majelis dalam rangka rutinan tiap malam minggu wonten dalemipun Bapak Khalil utawi Gus Arif. Iki mugi-mugi mawon atas silaturahim kula panjenengan sami tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika sumangga kita syukuri sareng-sareng kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat ugi salam tansah mugi kunjuk dhateng asalipun junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun salah setunggalipun nabi ingkang badhe kita ajeng-ajeng syafaatipun wonten ing benjang benjang wonten yaumul kiamah. Pramila saking menika para bapak lan para ibu minangkani ing mriki kawula sebagai pranata acara. Pramila saking menika kula mboten badhe matur kang kathah-kathah langsung kemawon. Badhe maosaken adicara wonten ing menika wekdal sepindah. Menika pembukaan ingkang nomor kali wawasan ayat-ayat suci Al-Quran, ingkang nomor 3 wawasan tahlil, ingkang nomor sekawan pengaosan ingkang badhe modal Sabtu panjenenganipun Gus Arif, ingkang nomor terakhir menika ditutup kalian doa. Sumangga adicara sepindah kita buka sareng-sareng kanthi wawasan pemul Quran. Mugi-mugi adicara wonten wekdal dalu menika saged lancar mboten manggi awas tenggal punapa. Lillahi rabbi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Matur suwun kawula aturaken luput adicara ingkang nomor kali punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Temuan panjenenganipun ingkang nampi cicipah
kalau aturaken Memang. Monggo. Pun tinganu lutut punan pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah. Wah, bae mas, wah enak sepuh ya. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة Allah, subhanallah ya karim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات أعدت للمتقين وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة Allah, Allah ya karim subhanallah. وجنة عرضها السماوات أعدت للمتقين Allah, Allah. بسم الله الرحمن الرحيم Allah. ألف لام Allah. ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sebasun tasawusan ayat-ayat suci Al-Quran. Dumateng panjenenganipun kalau aturaken matur nuwun. Mugi-mugi sedaya kula saged manfaate dumateng sedaya jamaah khususipun ingkang maos prabasa menika kita syukuri ugi waosan alhamdulillah rabbil alamin. Nuwun ati jero ingkang nomor 3 menika waosan dikir tahlil ingkang badhe kasambaken panjenenganipun Pak Joko saking Sukoharjo. Maka panjenenganipun kawula aturaken.
Sedaya pinawu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggen kita sami ngayahi wawasan doa ruhaniyah utawi wawasan at-tahlil manfaat barokah saha hikmahipun. Kediakan dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakarwa putra tuwin para sahabatipun sedaya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kediakan dumateng jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal ulama amilin wal kamilin. Kediakan dumateng ustadina wa ustadihim wa masayyidina wa masayyidihim. Mboten katalumpen kaidiaken dumateng tiyang lami ingkang sampun cikal bakal akal bakal hadir koryah tapan bakung osotan kosoh kaidiaken dumateng Syekh Dugel Sentono kaidiaken dumateng cikal bakal panjar pekawisan mriki ugi kaidiaken sedaya leluhuripun ingkang sami rawuh leluhur saking tiang jaler istri sepuh anem ageng alit ingkang tebih ingkang celak ingkang krimatan ugi ingkang boten krimatan ugi kadiaken dumateng sedaya leluhuripun tiyang ingkang sampun paring sedekah. Mugi-mugi kanthi sawabara barokahipun doa ruhaniyah sedaya leluhur kula sopangan sami kalian Allah tansah dipun paringi magfirah. Dipun ngapunten sedaya kalepatan lan dosanipun, dipun terima sedaya ngamal kesaenganipun, dipun padangaken kuburipun, dipun jembaraken kuburipun, dipun paringi nikmat kubur ngantos nikmat akhirah. Sasampunipun yang berkisah tansah diripun lebedaken swargane Allah. Amin. Monggo kita awiti, kita niati kanthi ikhlasipun penggalih. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbana anta maksudana wa ridhoka matlubana ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi kiram. Saulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wal ulama'il amilin khususan sultan al awliya'i al ghazi bil qutubil alamina sayyidina Abdul Qadir Jilani wa jami'i muallifil kutubi wa musannifiha wa sarihiha wa ila jami'i man azazana ila muntaha khususan ila hadrati Syekh Abdul Hanan Maksum Kuwakian Kadiri wa ila hadrati Syekh Sohibul Wafatajul Arifin Suryalaya wa usulin wa bulim ghafarallahu dunubahum Saulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأجدادنا وجدادنا وإخواننا وأخواتنا وأقربائنا وأقوامنا وأسرارنا وتلاميذنا وأحبابنا ومن أحبنا ومن لو حقوا علينا ومشايخنا وعلمائنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات khususan man fadaga hadil qaryah kapan bakum khosotan khoso ila hadrati ruki seduka sentona wa ila hadrati cikal bakal panjar pekawisan mriki wa ila hadrati subakir penumbar tanah Jawi qada sallahu asrarahumul aliyah sawlillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بمشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن خوف إلى خوف من ولد وآدم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وجميع أهل القبور من حضر في هذا المجلس وجميع أهل القبور صاحب هذا البيت وجميع القبور من ذكر أسماءهم في هذه الورقة ولله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم واعف عنا واغفر لنا
وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ارحمنا يا أرحم الراحمين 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل على سيدنا ملكوتك نور الهدى وشمس الضحى وبدر الدجى سيدنا ومولانا محمد صل عليه وعلى آله سيدنا محمد عدد معلوماتك وبدة كلماتك كلما ذكرت ذاكرنا وغفلنا عن ذكرك الغافلون وسلم رضي الله تبارك عن كل صحابة رسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم khususan ila arwahi man dzukira asma'uhum fi hadhil waraqah minas saghiri wal kabairi inna bil dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul haq ala mahya wa la hamatu alaiha wa subiha insyaallah taala minal aminin Rabbana taqabbal qira'atana bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Araji. Aris kan Aris ketokno. Ya Allah, Allah, ya Karim ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi wa ala Amin ya Allah. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yu'afin ni'amah, yu'afi majidah,
Ya Rabbana lahal hamdu wa ma yanbaghi jalal wajhil karim hadini sultanik. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi awalil ahbad Ya Allah. wa taqtilana bi amin jamil hajat Amin ya wa Allah. tuqailuna bi amin jamil sayyat Amin. wa tarfa'una bi amin darajat wa tabarikhuna bi amin asal khairiyat min Amin. jamil khadim ayati adamamat. Amin ya Allah. Allahumma ufir lana dunubana bali walidina warhamhuma kama Amin ya rabbayana shighara. Amin ya Allah. Rabbana lana min ajratina wa dzurriyyatina wa ayun wa'ana lil muttaqina Amin imama. ya Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa salamatan fil jasadi wa Amin ya salamatan Allah. fil Amin ilmi ya wa Allah. barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla maut wa rahmatan qabla maut. Amin. Maghfiratan ba'da maut. Allahumma awin alaina fi sakarati maut wa najatan minan nar ya fardal misyaq. Amin. Rabbana la tuzigh qulubana Amin. ba'da idh hadaytana wa hab lana rahmah innaka antal wahhab. Amin ya Allah. Wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat wal muslimin kubur. Wa kubur wal kulul wal fajnas. Amin ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum Amin ya Allah. wa takhrimna ba'dahum waladzina ba'dahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mengatakan kalau usah pikir tahlil, ugi doanipun, Ya Allah. mugi-mugi sarta barakah dumateng grawuh sedaya. Nuwun tadi cara ingkang salajengipun menika pangaosan ingkang badhe wonten sabda panjenenganipun Gus Arif. Saking kawula sebagai pranatacara, wonten sedaya kekilafan ingkang kula mimpin acara dalu menika. Kula nyuwun pangapunten ing sakatha-kathahipun saking kawula jelas semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah aturaken. Nggih. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absharu wa la yudrikuhul abshar wa huwal latiful khabir. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Dumateng para bapak alim, ulama, kurama wal fudula. Dumateng sesepuh tina sepuh dusun tapan bako ingkang sampun sida, ingkang sampun sida, ingkang dereng sida, ingkang tansah dipun mulyakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala ugi kawula mulyakaken. Dumateng sahabil bait, sahabil hajah menika Bapak Tawil Sekargo. Adalah sedaya mas kula, adik-adik kula sedaya, adalah sedaya duriyah sedaya. Lan dumateng yang sami rawuh menika Badhe Ihsan, Badin, Bahpur, menika al-mukarram Pak Ustaz Imam Bapak Ghazali, Imam Imam, dan menika Gus Joko, Pak Roji, adalah Pak Karman, adalah Pak Ahmad dan sedaya, menika para ibu-ibu sedaya ingkang boten kula gak iso nyebut asmanipun satu persatu. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Ya Allah, dumateng sesami tetangga kang sami rawuh
Kula ngaji boten ketinggalan dumateng Gus Arif Al-Bajuri bersama Alis Setia Channel. Mugi barokah manfaat fidini wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lillah ta'ala salam ta'zim dumateng para guru-guru kula sedaya. Salam ta'zim dumateng Harus Syekh Romo Haji Muhammad Diyaudin Al-Zamzami Jubaidi Abdul Ghafur wa dzurriyyatihim. Dan sedaya dzurriyyahipun Abah Hafizil Kubur baik bahar Depok ya Allah birahmatil arhamar rahimin. Mugi kita sedaya saged rawuh kanthi kaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi lal lahdi. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sedaya awake dhewe kabeh dituntut kon pados ilmu sampai ade lahir ngantos temeka pati. Jadi thalabul ilmu dituntut karena Kanjeng Nabi dhewe santai pentingnya thalabul ilmu. Enten Kanjeng Nabi nggih dawuh qaulan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam thalabul ilmu walau bisin tekan negara Cina. Kanjeng Nabi nggih dawuh kon belajar thalabul ilmu teko desa Cina. Dadi thalabul ilmu niku nggih termasuk sangat sakral, sangat penting banget di mata kita sedaya. Lillahi ta'ala ya Allah, pada zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten iku sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu yang kafir Quraisy. Iku gak percaya enek Gusti Allah. Gak percaya enek malaikate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga para sampean samping kok Gus Joko. Zaman semono riyen sahabat Nabi gak percaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabatnya gak percaya Gusti Allah. Gusti Allah iki gaib, gak percaya piye. Malaikat Gusti Allah gaib, gak percaya piye. Zaman semono wong kafir Quraisy aku tak ndelek ning sing digembok sing ra ketok wong, ra ketok manungsa. Rupane apa? Rupane wesi baja sing dikunci rapet. Mengke sak wanci-wanci awake dhewe to aku dijabut Gusti Allah gak weruh, malaikat gak weruh. Dadi awake dhewe kabeh cara ngaji nyocoke dalile Gusti Allah ning Al-Qur'an. Lan iku la bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absar. Gusti Allah gak iso ningali, ya gak iso weruh aku. Ning ndi? Ning wesi baja sing digembok. Weruh. Cung apa buktine? Wala yudrikul absar. Gusti Allah tetep weruh, tetep ningali dhewe najan awakmu ndelik ning sor bawah tanah sing digembok sing baja wesi. Terusane apa buktine? Wa latiful khabir. Wa utai Gusti Allah iku latifun lembut wal khabir lan waspada. Rupane niku lembut angin. Bahwa ade sambekan Gusti Allah bersama awake dhewe ngoten niku. Berarti ade ngomong ngaos niku pemalas nyocokne dawe Gusti Allah dicocokne kalih lakone awake dhewe jaman wong kafir. Terus awake dhewe sebagai wong muslimah kedah yakin cara dhewe iki ibadah didelekne Allah ya weruh. Cara tingkah ciri ya weruh, tingkah gak ciri ya gak weruh. Subhanallah alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng sedaya pirawuh mugi-mugi sedaya saged ngaos menika malam Minggu iso istiqomah. Al istiqomah tu ngalamatul karomah. Wonten ing kitab Ihya Ulumuddin mu'allifil Imami Ghazali radhiyallahu anhu. Muga-muga ridhoni sapa Allah Gusti Allah nganu saking mu'allif pengarang kitab Ihya Ulumuddin radhiyallahu lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Kelalen Pak Isya. Di duit ora ya Allah. Piro cah cilik cah piro? Aku ini sat. Piro lu? Papat. Telu. Juga lu. 2000 lah ya. Arep pengawas kok nglali subhanallah subhanallah. Papat lu ya. Ya, sita-sita lu ya. Lu kok pitih nang anu, langgar pitih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten kitab Ihya Ulumuddin muallif lil Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadisin, lasai hadis cerita Abi Dzarrin sang Abi Dzarrin radhiyallahu anhu lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Ngapunten bahasan. Kula wis maca kitab iki hidayah mu'alif. Kula ngakoni, soalnya kula mboten dereng ngalim, ya ora iso. Karep kula ya kaya jaman santri-santri nika. Nyembungne dateng guru kula, terus teko wali, Kanjeng Nabi Muhammad iso usul dumateng Gusti Allah. Jeneng karep kula ngoten niku. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim dawe. Syabudan nggih menika. Wa fi hadisin nan ing dalam hadis sudah cerita Abi Dzarrin, sang Abi Dzarrin radhiyallahu anhu. Dawe napa dumateng aidhe kabeh. Hadiro aidhe kabeh. Ade kon hadir. Hadiro aidhe kabeh utawa sira kabeh. Majelisal ilmi ing majelis ilmu. Adewe dituntut karo sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sesampun hadir ing majelis ilmu. Sajane majelis ilmu enek apa to? Ade ben paham. Enek apa nek kon hadir adewe. Ya Allah wa hadiro aidhe kabeh. Ya Allah majelis ilmu ing majelis al ilma ing al ilmu. Ternyata enten sirine niku. Afdalu luwih utama ming sholatin alfi rakatin. Ade nekane majelis ilmu kaya ngoten iki, Bu. Luwih afdal, luwih utama ming sholati alfi rakatin. Tinimbang salat 1000 rakaat. Masyaallah, subhanallah. Nekane majelis taklim luwih afdal daripada salat 1000 rakaat. Wis ade bayang nih. Adewe salat 5 wektu karo kocer. Dhuwure kadang kodhok, ngasare kadang kodhok, magribe mboten, isyae mboten, subuhe mboten. Dhuwure ngasar mesti kan kopong ngoten iki. Nggih Mbak nggih, kosong. Ya penak adewe, sahabate mbari apa? Khafifah ngentengne dumateng umatipun. Ning bagi umat sing ahli ilmu. Ade alhamdulillah terus iso dhuwuran, ngasaran enggak bolong, magribe, isyae, subuhe ditambahi hadir ing majelis ilmu. Dadi ade mboten ngenten, Pak Arif ngajine kok mayone wong ngaji to apa ben ati ben nyang mboten. Ini pancen tuntunane kitab Ihya Ulumuddin. Ben semangat jenengan hadir teng pondok mantenan mboten napa-napa. Yen hadir ning majelis bayam belajar kira majelis ilmu gak apa-apa. Adewe hadir ning ngajine Banur Abedun musala mah gak apa-apa. Lah niki dalile.
Jadi ngoten niku monggo adi berbondong-bondong konyang mantenan, kemae Pak Muklis Rono teng mriki. Bila mungkin ana masjid kuning awas nggih jeneng rawuh. Niki sampean angen-angen tenan, la iso mulih kudu apal. Kula Bu yo kitab mboten nate maca, Bu. Enak acara ngaji ini kula ngluyur ae Bu, wis rono rene rono kaya teko ndote subhanallah karo Gusti, para guru, ridhone wong tuwa cikal bakal paringan Bu. Rada iso lho Bu, subhanallah, alhamdulillah. Kula syukuri. Wis niku terusane Abdul wa utama ming sholatin alfi rakatin tinimbang sholat 1000 rakaat. 1000 rakaat akeh banget. Wis muga iso nglakoni 5 wektu ya sunah-sunate majelis ngaji di lampahi dihadiri karena Allah. Niate panggah innamal a'malu binniyat innamal a'malu ani absyai pira-pira amal iku binniyati krono Gusti Allah. Kedua ini niati krono sapa Kanjeng Nabi bentuk syafaate. Ketiga para mbah wali, keempat para ulama, terus kepapate derene para mbah yai, terus ngaji bersama Mas Arif Al-Bajuri saline mbah yai ngoten. Jadi ade genah enten sanate ngoten niku. Sing keduane di mriku waliyadatu alfi maridin. Wangiyatun alfi maridin luwih utama tinimbang nyambangi 1000 wong loro Bu. Perkara majelis ngoten niku luwih apik tinimbang nyambangi 1000 wong loro. Wong loro 1000 ade nak golek nyandi. Pokoke ade dak nang rumah sakit Madinah utawa pundi Pak Is? Madinah ning kota nyang Madinah istihad. Jadi majelis ngilmu luwih abdul tinimbang ngindangi 1000 wong loro. Bahkan nek kita etap saringan niku lho, ngindangi wong loro gedhe pahalane. Jek diungkuli hadire wong majelis ngilmu. Dadi ngoten niku. Wong 1000 wong loro jek diungkuli adhe tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mati ilal lati. Amarga ning dosane dhewe wong loro kena diitung sakapan bako lho Pak Kris. Paris Setia Channel. Sambako paling sing loro nemen lho. 5 rong telakane. Kulo 1000 ade cara silaturahmi pirang desa Mbah Imam. Niku. Pirang desa, pirang kabupaten, pirang sak kabupaten Blitar niku. 1000 wong loro. Ya Allah, masyaallah. Jadi kudu bersyukur ya Gusti Allah. Enten kita Ihya Ulumuddin sing sahabate nerangne fadilah kautamanipun. Jadi ade cara ngaji komplit. Jadi ana sing ngajine tentang hakikat wis kersane pancen ahli hakikat. Kaya Mas Arif Al-Bajuri ahline apa? Kulo nggih ahli syariat alhamdulillah. Mabadi fikih. Kaya kita Ihya niki kulo dalami. Cara hakikat kulo kulo dalami, Bu. Nek kulo megah cara medal. Samar pe aku dhewe ora paham medal wong kan ngoten sing sekirane kula paham. Dadi sing kula panggah kemutan dawuhipun Abah Hafid Dipok niku nggih bahagia dia. Ilo tak wanti Arif Al-Bajuri, pokok tak wanti-wanti jenenge lak ngaos ya sing mahamne tenan Pak Kris. Larang-larang ora usah. Mulai kita kan kuwata kok para jamaah niku. Kula pinapi ya. Kenapa kalau serampang nih sing ceritanya sae-sae kula paham, wong tua kula paham, adik kula paham, tonggo lingkungan zaman itu paham. Lara paham niku. Pripun ya cara paham kan yo enggak manfaat ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim sing ketiga nggih menika wa syuhudu alfi janazatin. Wa syuhudu lan naksani Bu. Ade naksani jenazah wa syuhudi alfi janazatin naksani 1000 jenazah. Padahal ilmu Al-Bajuri Bu kan enten Bu. Kita Al-Bajuri kitab takrib mu'alife Malah Ibnu Qasimil Ghazi radhiyallahu anhu diterangne. Ampun kok adil cara sering sajud Gusti Allah.
Ade teng makome melok ziarah. Wis niku diganjar sak gunung Uhud. Wis ade ngerti ilmune sareng ilmu fikih niku. Ade berdoyong-doyong melok ziarah teng makom. Niku pahalane ilmu syariat niku roh gunung Uhud niku. Adalah ahli ilmu pancen golek paling gampang, paling penak ngoten niku. Dadi ade nekani, nekseni ziarah tonggo kepaten, ade yo nyolati, ade yo malah ndongakne wae amin gitu kan sak gunung Uhud. Wis adewe gak trimo, cek budal nyang makomipun. Dadi rong gunung Uhud. Subhanallah, alhamdulillah. Lah niki kita mriki wangiya gatu lan nggih menika nyambangi Alvin Maridin wis. Terus wa suhudi Alfi lan nekseni Alfi janazah sewu janazah selo apik tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi. Masya Allah, bersyukur pada Gusti Allah, pada Kanjeng Nabi dan sahabatipun bila telah menerangi hati adewe kabeh dengan hadis-hadis beliau, kitab-kitab pengarang mu'alif pengarang kitab itu saged manah kita jembar lan padang ngoten niku. Jadi ngaruh Bu, kalau setiap batu sholat itu biar kalau cerita apa aneh, tahdiah ibu. Jadi kalau kan kadang nggak ada mu'alif pengarang kitab, mari batu sholat lillah ta'ala ya Allah mu'alif pengarang kitab ingkang nate kula pelajari ing pondok-pondok pesantren ngoten. Ibtidaiyah, Sabrawi, Jurumiyah, Mriti, Al-Bajuri, Al-Ibnu Qasimil Ghazi, radhiyallahu anhu, Alfiyah Awal, Alfiyah Sani, Juara Maknun, Ubudul Nawal sami ngoten niku. Wis Ihya Ulumuddin Hikam. Lah ilmu syariat ini penting ya, Bu. Nahwu. Mari bahas nahwu, Bu. Ketika kita ndamel nahwu, Bu ya, lak mulyakan damel teng burine, Bu. Contoh ilmu syariat ini penting, sangat penting. Ketika enek wong alim, kae ngalim sapa to kae? Oh, contoh, Pak Kris sing ngalim. Aris sehat-sehatnya ngalim pondokan Mirboyo. Terus anaknya polanya gak apik Bu. Anaknya polanya gak apik. Sing kena bapak ini lah saringat Bu. Contoh kalau gak ada tonggo Mbak Tuti toh, bakul ayam. Berarti kan kena Mbak Kitut, Mbak Tuti. Ngoten niku. Niku carane mulyakne seseorang gambar nahwu. Kitab Al-Bajuri ngalai Ibnu Qasimil Ghazi radhiyallahu anhu. Terus enek musola al-hikmah nahune jejare sapa niku? Bapak Mino, Pak Mabrur. Ini carane. Ora musola al-hikmah. Jejare Pak Mabrur lah diganti musola Pak Mabrur, fil kubur Pak Mabrur. Ade gak dadi Bu niki. Ndas ketemu ndas kene ade ketok jari ku nabudu. Ngoten niku. Iki carane mulyane wong tuwa. Contone dipatomi yogane api-api Pak Badenan bakul tahu. Lah kok sae. Bakul tahu iki Pak Badenan, sapa yogane sapa Pak Temi. Ngoten niku. Nah, punten guni pancen ya penting. Terus contone musala niki, kula boten nyinggung mboten. Lillah ta'ala krono ilmu. Ketika musala Al-Bajuri dibangun dengan kula sak masyarakat dan bahagia guru kula. Musala Al-Bajuri Srep sapa sing jariah? Ini Mbah Kamidun, Mbah Jemiran, Pak Suyanto, Pak Jum. Pak Jum niku bojone Mbah Sus, terus Mbah Mukair, Pak Sani Glothong, ngoten niku, Pak Kandar, Mbah Panut niku. Bi rahmatika arhamar rahimin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, iki penting. Ngade gawe musala Al-Kamidun, fil kubur Al-Kamidun diguyu, Bu. Ade diguyu masyarakat sing ngerti, ade diguyu sing ngalim, diguyu orang ulama, Gusku diur bahayai. Dulu kali nyambung bahas ini penting. Es itu Bu kula, wallah Bu gak pengen bahas iki Bu. Karena takrib,
kitab Al-Bajuri. Ngoten niku penting. Jadi adil tamatan biro kendel. Auso dakotun jariyatun musala Al-Bajuri sing jare sapa fil kubur bakamidun. Mbah Jumiran, Pak Suyanto, Mbah Mukair, dan sedoyonipun. Lah niku ya speaker gaming auso dakotun jariyatun musala kamidun fil kubur kamidun. Ade padha jangan ade ketok jahilun buduk-buduk kabeh. Masalimna ya Allah ngoten niku. Ade ngaji Bu Yoni ya, ngaji sinau bareng. Kita tuh belajar bener sirata mustaqim. Sirata te dalan mustaqim sing jejeg. Ade pancen bener nek lakone ade we. Bila khilaf yo dirubah, ladune hidayah. Ya Allah, subhanallah ngoten niku. Subhanallah ya Allah, kanthi ridhone panjenengan. Mugi sing kula aturne, tatah den ridho ya Allah. Ridhone Kanjeng Nabi Muhammad sallam, darah para mbah wali, ahli kubur, makam istilah ya Allah, bisiri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Ya Allah. Mana Bu, pun jam 09.05 menit Bu, ini kan kula pun wanti-wanti, kula kasih Isya jam 09.00 tiba. Niki kula nyuwun ridhone panjenengan, kula tak mau sabab malih. Nyuwun ridhone sing hadir, manti maneng ati sabab malih. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Faqala sallallahu alaihi wasallam. Faqala lan ngendika sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ketika Kanjeng Nabi Bu. Jadi tadi la faqala sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi la qala ta'ala dawuh Gusti Allah. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ngaten. Wa hal yang fa'ul Quran illa bi ilmin. Ana to manfaat maca Al-Qur'an illa bi ilmin. Ternyata Bu, ade lak maca Al-Qur'an Bu. Ade maca Al-Qur'an illa bi ilmin. Ternyata niku Bu, manfaatnya mboten enten. Tapi alhamdulillah kita kabeh wis berguru. Kaya Mbah Imam bertajud gadah guru. Para ibu-ibu nggih gadah guru. Kula gadah guru. Dadi ade ngaji Al-Qur'an sing enek gurune. Dadi ben manfaat ngoten niku. Ya Allah, langkung rumiyin mugi-mugi sedaya dipun ngapura dosa-dosanipun kaliyan Gusti Allah ade kabeh. Mugi-mugi ade kabeh asal ilmu ingkang barokah, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Mugi-mugi ade kabeh ya Allah paringono rezeki ingkang halal, ingkang kathah, ingkang barokah, ingkang saged turah-turah ya Allah kadamel sang ibadah hadir Makkah wal Madinah ya Allah. Lan paringono putra putri wayah ingkang soleh ya Allah. Pungkasan adik kabeh ya Allah paringono husnul khotimah bisirri al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Monggo para bapak para ibu sareng-sareng sholawat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta insiru wa ghali, anta misbah
suduri anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta insiru wa ghani anta misbahu suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri anta misbahu suduri. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Dumateng para rawuh nyuwun Fatihah. Inggih menika bapakipun kula Gus Soim saking dusun Sumber Sari Sukorejo. Ayahipun sakit teng Ananda, mugi Mbah Min paring ana kesarasan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wasilah para Kanjeng Nabi Muhammad, wasilah Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Selawi, Sultan Aulia Wali Songo, dan para ulama sedaya, para yang hadir sedaya. Ya Allah, Mbah Min sanes kana Gusti Allah, ya Allah, bi rahmatil rahmanir lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Dumateng para sedulur, para tangga, para rawuh sedaya, mekaten kula aturaken mbok bilih kula nggih menika maos salah, nerangane salah, mungkin boten pahamne kawula sak kanca, kawula sak keluarga nyuwun pangapunten dumateng sesami thalabul ilmi jamaah malam minggu. Ya Allah, ya Allah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih tutup Pak. Boleh? Wis tutup enggak? Monggo ibu-ibu ingkang badhe jagongan utawi musala, monggo ingkang badhe ngersakaken wangsul monggo. Iki saking kanca-kanca. Ada? Dungan pungkasan. Telakhiran. Dumane pindah iki. Nggih. Al-Fatihah. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholli alaihi wa ala alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
حمد الشاكرين حمد الناعمين Amin ya Allah. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده Amin ya يا Allah. ربنا لك الحمد كما آمين يا الله. ينبغي لجلال وجهك الكريم آمين. وعظيم اللهم اللهم أنزل رحمة ومغفرة ونعمة وشفاعة وبركة Amin. جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمخصوصا ستوديو dari jamaah Amin ya Allah. pengajian pengawasan wa malam minggu Amin ya Allah. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Amin. wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini lah, karena gue ya.